Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalam. Ambiya wa mursalin wa ala alihi wa sahbi ajma'in amma ba'du. Para rawuh kagung putri ingkang dhateng hormati jalan pengantin ingkang berbahagia sepindah monggo kita tansah ngunjukaken syukur alhamdulillah wonten ngasadul Allah taala ingkang tansah paring kesempatan kasarasan debet kita sami saged makempal wonten telepon Bapak Sugeng Wongting gandon sanan Grimarto menika insyaallah badhe nggadahi hajat hanikaken putrinipun Roro Sinta Kumalasari kadhep dumateng Bagus Rahmat Kurniansyah. Telangko kali monggo kita dan sekunjukkan salawat salam kita wonten ngarsa junjungan ibu besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kedengan tansah pikantuk syafaat pitulungan wonten yaumil akhir amin ya rabbal alamin. Para rawuh kawula minangka wakil saking kau Anggiri Marto ingkang pakenipun ngawontenaken tugas pengawasan pernikahan mbok pilih anggen kawula nglaksanakaken tugas wonten kekirangan kawula nyunaging pangsami sumangga upacara menika dipun bikai kanthi wausan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Para rawuh ingkang hormati dados wekdal kepengker calon pinanganten sampun tidak dateng kau ingkang saperlu dipun wontenaken pemeriksaan pendaftaran nikah. Setaini pun buatan wonten kekirangan tuin halangan kang dipun laksanakan peristiwa nikah. Namun sepidah malih dumateng Mas Rahmat Kurniansyah tuin Mbak Sita Kumalasari wonten ngarsa Bapak saksi menika panjenengan badhe kajodhaken sampun ikhlas lahir batin ikhlas saestu amin ya rabbal amin. Lajeng dumateng Mbak Sita panjenengan gadhi hak babakan mas kawin. Jenengan ngersak nih mas kawin apa? Masnya? 50 gram 3 juta ya 20 gram buat dibuat siap ke? Diserah ke saat ini kita? Berdiri, berdiri foto Jadi mengatakan perawai yang hormati mobili syarat nikah mahar mas kawin sampun kapas teragen saking Bagus Rahmat Kurniansyah katambil kandisya telah memiliki tinggal setunggal ingkang tering kelaksanaan menikah ijab kabul telah sedaya menikah ingkang gari kuos mboten-mboten sanes Bapak Wali Nikah Bapak Sugeng Piyambak pramilo sak mangke dumateng Bapak Sugeng supados panjenengan ing mriki nglaksanaken punapa ingkang dados tanggel jawab panjenengan dumateng Mbak Sita Kumalasari namung mbok pilih panjenengan badhe makilaken mugi pasrah sinten ingkang panjenengan pitados monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Naib, Kulon Setoyo, Ngersoyo, Makilaken, Dumateng, Panjenengan, Waturi, Ningkaken, Yugo Kulo, Nami, Kita,
Kumalasari, Tantuk Rahmat Kruyansat, Kurniang Rahmat Kruyansah, Memimah Kawin, Perawat Alat Sulat, Perangkat Alat Sulat, Harto Tigang Yuto, Joko Mas, Kalih Doso Gram, Dipun Bayar, Dune, Lajenangipun, Mingkahipun, Yogo Kulo, Kulo Semanggaken, Dunmaten, Bapak Naik, Sak Cekapipun, Matur Nuwun. Jadi tata saya beri dumateng Bapak Saksi ya, tata pasrah saking Bapak Sugeng juga sakit pun tampi ya. Jadi tata dumateng Pak Sugeng, insya Allah pono poingkang tata pengantikan pasrah panjat badi kelaksanakan. Terakhir beri dumateng Mas Rahmat, panjenengan leres-leres badi nampi amanat tanggal jawab sapatahipun saking Bapak Sugeng menika Mbak Sita Kumalasari, bahwasanya disinilah Bapak Sugeng memberikan suatu kasih sayangnya, pengorbanannya kepada anaknya yaitu Mbak Sita Kumalasari, dan di sini pula akan menyerahkan seluruhnya kepada panjenengan. Pramilo monggo sedaya menika dipun kandeni niat ikhlas dalam ibadah, mugi-mugi Allah tansah paring barokah ridho dumateng panjenengan, dumateng Bapak Saksi, mugi kepareng nyekseni jab kabul menika. Mbok pilih wonten kekelentuan supados panjenengan saged ngleresaken mobilis sampun sah kula aturi ngesahaken tuwin majelis nikah ingkang kula hormati. Mugia panjenengan tansah paring donga pamuji, mugi-mugi ijab kabul menika mboten wonten alangan satunggal punapa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fil qalil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anikahu sunnati faman raibang sunnati falisya mini. Usiku manasi bitaqullah haqqa tukutihi walatamutunna illa wantu muslimun inna allaha ghafur rahim. Monggo saya dari menicap kabul menikah, kita istighfar tuin syahadat kaping tiga sesarengan. Semoga astaghfirullahalazim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Uzzabituka alama amrullahu ta'ala bihi min imsaki bil ma'ruf. Saudara Rahmat Kurniansyah bin Bapak Tumio, saya nikahkan, saya jodohkan Sita Kumalasari binti Bapak Sugeng kepadamu, yang walinya mewakilkan kepada saya dengan mas kawin,
seperangkat alat sholat emas 20 gram serta uang 3 juta rupiah engkau bayar tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Sita Kumalasari binti Sugeng yang walinya telah diwakilkan kepada Bapak dengan mas kawin seperangkat alat sholat uang 3 juta emas 20 gram dibayar tunai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Allahumma lib hadanil arsyain kama alatta baina Adam wa Hawa wa alib bainahuma kama alatta baina Ibrahim wa Sarah wa alib bainahuma kama alatta baina Muhammad wa Syaid al-Khazatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah dumateng Mas Rahmat Mak Sita dada sing mriki dening Bapak saksi tuwin majelis nikah panjenengan sampunipun sahken sah monggo ing syariat agama Islam kawula minangka wakil pamarentah ngesahken sah monggo ing negari pramila sumangga panjenengan tansah syukur dumateng Allah ingkang sampun maringi kesempatan mujudaken rencana gesang lewat pernikahan mulika. Mugi-mugi raos syukur dipun tindak lanjutikan di pangibadah ingkang sae. Dalah ing mriki kula yakin panjenengan langkung mangertosi punapa ingkang dados rencana-rencana dalah bagaimana mencapai suatu rencana tersebut. Yang penting haraplah untuk saling introspeksi mawas diri terhadap kekurangan yang ada di dalam diri masing-masing dengan syarat juga kita bisa menerima kekurangan pasangan kita. Mudah-mudahan jika ada suatu persoalan bisa diselesaikan dengan sebaik mungkin demi keutuhan keluarga yang telah terbentuk ini bisa mencapai suatu keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dumateng Pak Sugeng dados pasrah panjenengan sampun kula laksanakaken sak mangke perwalian nikah pinanganten menika kula aturaken panjenengan mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia fit dunya wal akhirah. Mekaten para rawuh ingkang kula hormati upacara sampun kalaksanan sepindah malih mbok bilih ingkang kula matur kathah kirangipun kawula nyuwun ageng paksami sumangga upacara suci dipun tutup kanthi wausan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betapa bahagianya hatiku saat ku duduk berdua denganmu. Berjalan bersamamu, menarilah denganku. Namun bila hari ini adalah yang terakhir, namun ku tetap bahagia. Selalu ku syukuri, begitulah adanya. Namun bila kau ingin sendiri, cepat-cepatlah sampaikan kepadaku agar ku tak berharap dan buat kau bersedih. Bila nanti saatnya telah tiba, berlarian kesana kemari dan
Dados keparingipun inggih ngameng gugati panjenenganipun Bapa Sugeng mewah Ibu Surat Niko Terah Kulawangsa. Hari siji dinten kang pinilih wis tumapak wahyaning mangsa kala. Laksitaning adicara wis sudan tumantenan arsa kawiwitan. Bilah wicaken menika monggo sesarengan nyuwun wonten purbaning keparengan ngambali atur bilih dinten kang piniji hari kang pinanti sampun piniji panjenenganipun Bapa Sugeng Kutrah Kulawangsa tumapak wahyaning mangsa kala wisudan temantenan tumunten badhe kawiwitan. Bilah wicaking menika sumangga nyuwun wonten purbaning diat kang maha kuwaos ugi tansah manggih kanthi santi mulya. Kawula nuwun kanthi sih wilasaning Gusti ingkang Maha Kawasa satemah ambabar daya pangaribu kawilujengan katentreman tansah sumanding sagung para tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil amyai wa mursalin wa al alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Payayuanas itakuloha kotukotihi walatamutuna illa wa antum muslimun. La kaula wa la quwata illa billah illahil aliyil azim. Sagung poro bini sepuh, poro aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas iroh lebdo ing pitutur ingkang satuhu kinabekten. Sagung poro ulomo, poro kiai ingkang siang ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi mongko datyo kiblateng panembah ingkang satuhu luhuring budi. Sagung poro tamu kagung mewah putri ingkang winengkuing suko basuki ingkang pantes tampi pakurmatan. Tan kantun kadang-kadang kru campur sari Jawanda ingkang tansah ngeleluri luhuring budaya agung ingkang sanget kawula tresnani. Maradhup ingkang dados keparingipun Bapa Sugeng mewah Ibu Suratmi. Kawula ingkang piniji pinangka angusiri kendali ning adicara wisudan temenan ingkang badhe kagelar wonten ing kalodhangan siang menika. Ananging saderengipun kalangkung rumiyin sumangga nun. Kalodhereken mahasiswa samun sumusih kang sepinges disabawa tunggal unjukaken ros puja sukun wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Mugi wisudan temantenan wiwit purwa madya ngantos wusana tansah manggih rahayu wilujeng nir ing sambikala. Atlak sidan ngadicara ingkang badhe tumapak ingking winengku panjenenganipun Bapa Sugeng Kutrah Kulawangsa. Nenggih adicara ingking ungkas pisan. Nenggih miyosing sirat mojo temanten putri Nimas Ayu Sita Kumalasari
badhe kalenggahaken wonten ing sasana adi ingkang sampun gumelar. Tumunten marak swaning sirat mojo temanten kagung kalajengaken pasrah tinampen. Sasampunipun pasrah tinampen tumunten katatanan adi coro panggih lut satataning adi coro ing gandreng mriki. Paripurnaning adi coro panggih tumunten kalajengaken adi coro kacar kucur tuwin kerubungan. Saparipurnanipun kacar kucur ugi kerubungan tumunten kadanan sirat mojo temanten kekalih arso sungkem ring pepadaning romolan ibu. Sasampunipun sirat mojo temanten kekalih sumung kembring pepadaning romo ibu tumunten kadanan tedak sumunar wontenipun poto brayan. Pratandha paripurnaning pahargyan, pratandha paripurna lamun to sirat mojo temanten kekalih kabedol wonten ing palataran untapaken kunduripun kadang pisan ingkang tebih saking elaladan Prajimantoro. Sagung para tamu mekaten tumapaing adilaksana ingkang sampun kagondho panjenenganipun Bapa Sugeng Gotrah Kulawangsa. Wilujeng lelenggahan ngantos nyerantu paripurnaning pahargyan kawula nuwun. Sagung para tamu binangka hanggoyak wekdal tumunten kadanan adicara ingkang angka pisan lan inggih miyosing sirat mojo tomanten putri nyuwun gungang dumateng panjenenganipun ibu Wiwin menapa dene ibu Suharti keparenga hamboyongi sirat mojo tomanten putri kalenggahaken wonten ing Bale Sasanawadi. Sepisan malih dumateng panjenenganipun ibu Wiwin ugi ibu Suharti keparenga tumapaking podo amboyongi sirat mojo temanten putri kakandya manjing jroning Sasanawadi. Sepisan malih dumateng panjenenganipun ibu Wiwin menapa dene ibu Suharti keparenga amboyongi sirat mojo temanten putri kakandya manjing sasana adi ingkang sampun samapta. Wis kawuryan sirat mojo temanten purusi arok pasaluan ing ngarsaning sagung para tamu katingal mawarna-warna busanane. Ana gondo arum angambar-ambar angebegi jroning pawiwahan. Sekar menuru gandane arum sekar melati gandane wangi parandine Sor Prabowo lan gandane Nimas Ayusita Kumalasari kang nembe miyos saking panti busana. Panti papan busana pangageman Nimas Ayusita Kumalasari angagem busana ngembo busananing garwa Parameswari Nata kang arsa siniwaka.
lon-lonan ganjil mampah binoyong dening penjinanipun Ibu Wiwin Iwah Ibu Suharti. Nimas Ayusita Kumalasari dasar wanudya kang sulistya ing warna gegal aulas ganes undestur tretraga karana. Lon-lonan ganjil mampah sapandurat kagiat juruning wardaya pindho kang seta resmi mulat juruning pawiwahan. Wus ginelar pahargyan kang maneka warna. Sepecak mangu sapacak tumeleh genyolu mampah semuling senanging ketinggal remendyuning wardaya Nimas Ayu Roro Sita Kumalasari. Olon-olonan ganjil mampah tumuju mring ungganing kang tinuju wus meh prapteng ungganing kang tinuju. Anyaran tulak sita ning adi coro kang arso tumapak. Jagung poro tamu wus kawuryan anggono raras sekaring pamiwahan Nimas Ayu Roro Sita Kumalasari anyaran tulak sitaning adicara tumuntun kadhanan adicara ingkang angka kalih lulinggih lumaraping sekar cepoko sasilih pun bagus Rahmat Kurniansah nyuwun gungan dumateng panjenenganipun Bapa Suyadi menapa dene Bapa Lasito keparenga tumapak ing padha anganti sekar tepoko saselih pun bagus Rahmat Kurniansah sepisan malih dumateng panjenenganipun Bapa Suyadi menapa dene Bapa Lasito kepareng otomapa ing podo anganti bagus Rahmat Kurniansah kamaraswanaken wonten ing pawiwahan kawuryan bagus Rahmat Kurniawan arso maraksuan nyuwun purbaning Gusti kang Maha Kawasa mugi wonten margi tansah manggih wilujeng lir ing sambikala.
jagung poro tamu Sekar cepoko sasele bagus Rahmat Kurniansah wus kepareng marak suwan tumutun gelak wanci keadanan adi coro panggih lelinggi hati poto panggih nyuwun gungan dumateng penjinanipun Bopo Dikin Bepunden kawulo Bopo Dikin tebih ingkang saking gula tumapaing podo keparengo nyamap tak aken dumateng parogo nyamap tak aken ubo rampin jesanti pinongko daping sirat mojo temanten tumuntun adi coro panggih badi kawiwitan sepisan malih dumateng poro parogo ingkang nyamap tak aken ubo rampaning pirantosing sesaji pangging sirat mojo temanten tumuntun adi coro badi kawiwitan wis piniji wahyaning mangsa kula ari kang piniji dina kang pinilih arsa wonten pinangging Bagus Rahmat Kurniawan miwah Nimas Aryu Roro Sita Kumalasari kapiyarsana nggih gana gamelan lokananta miwah Ungling Cantaka ingkang wonten ing Balumbang Wus wahyaning mangsa kala hari kang piniji dina kang pinilih ing bale wis maning bapa sugeng miwah ibu Suratmi wonten sawenaing titah ingkang awarni jalu miwah putri nenggih Nimas Ayu Roro Sita Kumalasari miwah Bagus Rahmat Kurniansah pikantuk wahyuning jodho tumapaing gati kapanggihaken lutsata teneng adi adat widi widono kang lumampah kadanan dining Ki Pujangga Agung panjenenganipun Bapa Dikin nyuwun wonten purbaning Gusti kang akarya jagat merih tumuruning wahyu jodho sejati kang arsa tumanduk mring syat aja temanten kekalih wis kawuryan kambang-kambang kumambang-kumambanging Sekar Triwarna ingkang pinangka sarana nggenira daup sirat aja temanten kekalih Ki Pujangga Agung tumuntun amatekaji puja mantra nyuwun maring purbaning Gusti kang akarya jagat murih yen nyoba brayan Nimas Ayu Roro Sita Kumalasari miwah Bagus Rahmat Kurniansah pinaringan wahyuning judu sejati kang tembe dadya keluarga ingkang sakinah mawadah tuwin warohmah ngumandang ana ing gegana swarananing gamelan lokananta kang sung pambagya mring sirat maja temanten kekalih yen nyodhedhaupan sawus nyoparipurna yen nyom amatek puja mantra Bapa Dikin tumuntun sirat mojo temanten putri Nimas Ayu Roro Sita Kumalasari ajet jengku sesungkem ring pepadaning Bagus Rahmat Kurniawan sungsasmito tanono guru laki kang pantes
sinembah kajawi Gusti kang akarya jagat kang pinangka cagaking bebrayan nggih Bagus Rahmat Kurniansah. Saparipurnan inggih nyuwun didhaupan tumunten panjenenganipun Bapa Sugeng. Anggendong syarat mojo temanten kekalih kagendong mawi sindur ingkang awarna gula klapa. Ingkang mengkuwardi wani marang ing bebener wedi marang ing kanistan. Tumunten lon-lonan kaboyong kalenggahaken mering kursi kangri nenggo kinantinan kang beging gending laras moyo larat pelok patet barang bos ketinggal anggono raras sirat mojo temanten kekalih genyo lelenggan aning kursi kang kursi dan nenggo mongko kantining tumuwuh bawane mung ngawaseling lenggah anggono raras Nimas Ayu Kumalasari ing lenggah lawan Bagus Kurniansah nyuwun padaning Gusti murih bagya mulya sagung para tamu paripurna adicara panggih Nimas Ayu Roro Sita Kumalasari miwah Bagus Rahmat Kurniawan tumunten kadhanan adicara kacar kucur ugi kerubungan dumateng sinten ingkang tinanggenah meratitisaken tumapaing adicara kacar kucur miwah kerubungan iya sagung para tamu bilih kacar kucur ugi kerubungan kepareng kababar wonten ing pengeran menika sampun kepareng marak sowan kru campur sari Jawanda ingkang sedih saking Kairo Ngiri Marto bilawe saking menika binongko ngurmati paripurnaning kacar kucur uga kerubungan wekdal kawula sumanggaken dumateng kadang-kadang kru campur sari Jawanda ngantos paripurnanipun kacar kucur utawi kerubungan sumangga Mas Petruk niki wah niki wonten Mas Petruke
monggo kepareng matur panglipur dumateng sagung para tamu kang kepareng rawuh gandeng menika kacar kucur wonten wingking nyerantos paripurnaning kacar kucur keparengo asung panglipur wekdal kawula sumanggaaken sumangga. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Pambyawara. Karana wonten kaludan punika Sri pinanganten sekali yang taksih kepareng pinajeng wonten kan punika kajumbuhaken kalian swasana. Mugi rahayu ingkang kepareng ngaturaken kunjuk dumateng panjenengan. Nyarengi kalian Sri pinanganten sekali ya nanggenipun keparengan ngawontenaken adicara. Arma rahayu ning sami pinanggi. Mugi rahayu.
Sagung para tamu, nuwun sewu, menika adicara sungkeman paripakso anyarantu rawuhipun panjenenganipun Bapa Tumio miwah Ibu Katiningsih ingkang tebih saking Lat-lat dan Duren Lor RT 12 Nglinggang Pracimantoro. Bila wis saking menika kangge anjarantu rawuhipun panjenenganipun Bapa Tumio taksih kepareng marak sowan kadang-kadang campur sari Jawanda wonten ngarsa panjenengan. Sumangga dumateng kadang-kadang campur sari Jawanda pinangka kangge panglipur nyuwak sepining kang swasana murih dados regeng. Ing wasana sumangga kawula sumanggaaken menapa ingkang badhe kaungelaken.
Sagung para tamu kagung Wiwa Putri. Kawuryan panjenenganipun Bapa Tumio sampun kepareng rawuh. Bilawit saking menika pinangka sung pakurmatan dumateng panjenenganipun Bapa Sugeng Miwah Ibu Suratmi kepareng oha methuk kadang pisan panjenenganipun Bapa Tumio Miwah Ibu Katiningsih kaburih lumebet wonten jroning pawiwahan. Kinarya sung pakurmatan dumateng kadang-kadang campur sari Jawanda kepareng ngungelaken ungeling kebo giro sumangga. Thank you.
Jagung poro tamu kagung Mbah Putri. Kawuryan kadang pisan. Panjenenganipun Bapa Tumiyo sak pangombyong sampun keparang rawuh pinarak lenggah kan dumartikaning penggalih. Bilawet saking menika gandeng dereng atus kunang riwi keparengo semeni sawetawis kepareng poro kadang-kadang campur sari Jawanda kepareng siung panglipur dumateng panjenenganipun Bapa Tumiyo Gotrah Kulawangsa ingkang tebih saking Laladan Duren Glinggang Pracimantoro. Bilih saking menika sumangga kadang-kadang Jawanda kepareng ngaturaken setunggaling langgam menapa langgam menapa pinangka kangge anyuwak sepining kang suwasana ngiras pantesung pakurmatan dumateng panjenenganipun Bapa Tumiyo Gotrah Kulawangsa. Thank you.
Sagung para tamu, kagung wiwah putri. Keparenga kawula nglajengaken Titi Laksono tumapaing adicara ingkang ginandha panjenenganipun Bapak Sugeng. Gandheng sampun sawetawis nggih nyolelenggan panjenenganipun Bapak Tumio. Gotrah kula wangsa tumunten kahanan adicara pasrah tinampi. Yugungan dumateng panjenenganipun Bapak Sulistyo ingkang kepareng hamasrahaken Sekar Cepaka Sasilih. Jumenengipun panjenenganipun Bapak Sulistyo kakandhi panjenenganipun Bapak Sadina miwah Bapak Kamikan. Murih legasaning sedya Pandyawara sawetahipun kawula sumanggaaken dumateng panjenenganipun Bapak Sulistyo sembah sungkem kula ingkang nderekaken sumangga nun.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahda. Sadaqa wahda. Wa nasara abdah wa asasuda wa samal ahsaba wahda. Ashadu ala ilaha illallah wahdahu la syarika la. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah. Wa salatu wassalamu ala sayyidina muhammad ibn abdillah. La hawla wa la quwata illa billah amma ba'dah. Kalau menyebut asmanipun Allah ingkang maha mirah soh maha asih, sedaya pujolan puji amung kagunganipun Gusti ingkang akarya jagat awujud jaler kalawan estri. Panjenengan dalasan kula nekseni sejatosipun boten wonten pangeran ingkang patut kasembah kajawi namung Gusti Allah. Ugi panjenengan dalasan kula hanekseni sejatosipun Muhammad menika utusanipun Allah. Amit, amit pasang talingan tapi. Ilo-ilo dino sinebit noing ilo duni tinebih noing tulasari dumawaing tawang tuwang. Mugi saged toli nepas saking siku dendani jawa toli nanggung. Wonten ngarsanipun poro pini sepuh. Poro aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur ingkang tansah kawulo pundi. Wonten ngarsanipun poro satrianing negari ingkang minangka pandam soho panduming poro kawulo dasih ingkang sidumbo ing pakurmatan. Wonten ngarsanipun poro ulomo suci. Sarjana ning agami ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang tansah kawula dereki sedaya fatwanipun. Wonten ngarsanipun para sujana sujana ning budi ingkang sampun menang nampi wahyuning kasutapan ingkang dahat bagya mulya. Mboten kata lumpen wonten ngarsanipun para rawuh kakung sumawon putri ingkang sinuba ing pakurmatan. Sak derengipun kawula ngaturaken raos pangraos ingkang mijil saking telenging wardaya panjenenganipun kadang kula sepuh raka mastumiyosa kula warga. Wontono keparengongo saking ngersanipun jengandika sami kawula ngadeg cuman raka ngempil kamardikan panjenengan sedaya kalanipun nembe sekeca wawan pangandikan kabekta. Awit awrat mundi dawuh saking panjenenganipun raka mastumiyosa kulawarga. Dene mriki dapur kawula minangka raga sinambet aturipun raka mastumiyosa kulawarga ingkang wonten dinten ingkang sampun kagungan pepetangan kalian panjenenganipun Bapak Sugeng ingkang pidalem wonten ing dusun Desa Sanan Kecamatan Girimarto. Dene kang dados wigato sing gati pisuwanan kawula ing mriki dapur kawula minangka raga sinambet tinalang basa saking Bapak Tumiyo sak kulawarga karana pepetangan kalian panjenenganipun Bapak Sugeng sak kulawarga sampun ngawontenaken setunggalipun kesepakatan badhe ndhawuhaken kang putra ingkang asesilih Bagus Rahmat Kurniawan ingkang kala wau antawis tabuh wolu sampun kalaksanan nindakaken prastawa gati ijapan ingkah kalawan kusumaning ayu Sita Komalasari atmaja putri saking panjenenganipun Bapak Sugeng pikantuk barokah saking jengatika sami Gusti Allah nglunturaken rahmatipun dene ijapan ingkah sampun kalaksanan nirbaya nirmala nir ing sambikala. Wonten ngarsanipun para rawuh kakung sumawana putri ingkang karuban ing suka Basuki. Dene kawula minangka talanging basa saking Bapak Tumiyo sak kulawarga. Kinen matur wonten ngarsanipun Bapak Sugeng sak kulawarga ingkang sepindah.
ngaturaken salam tak pilim saking panjenenganipun Bapak Tumio sak kulawarga. Mugi katur wonten ngasanipun Bapak Sugeng. Dene wigato sing gati ingkang angka kalih. Kinan masrahaken atmojo temanten kakung nak Mas Bagus Rahmat Kurniawan saking panjenenganipun Bapak Tumio kakanti saking dusun Duren Lor Desa Glikang Kecamatan Pracimantoro tumuju dateng dusun Gandon Kelurahan Sanan Kecamatan Girimarto. Kanthi mekaten dinten menika ugi nak Mas Rahmat Kurniawan atmojo kakung saking Bapak Tumio kawula pasrahaken kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Sugeng. Mugi ing samangke ugi sak paripuraning pepanggihan ing mangke Bapak kula pentah Rahmat Kurniawan kawula sumanggaaken. Wigatos ing gati ingkang angka 3 pisuan kawula kinanten ingkang angka setunggal. Karana panjenenganipun Bapak Tumio ugi nderek dingah nderek dedonga anggenipun jinatukramaken atmaja putra ingkang sampun paripurna ijapan ingkang kalawan atmaja putri saking panjenenganipun Bapak Sugeng sampun paripurna netepi ila-ila jaring para kina ngaturaken katresnan jati ingkang sepindah ingkang dipun wastani urun serakah. Ugi kawula kinanten delancang awarna jene ingkang angka kalih karena pisuwanipun Raka Mas Tumio sak kulawarga ginarubyuk dening para kulawangsa saking dusun Duren Lor Duren Kidul Desa Glinggang Kecamatan Pracimantoro menika ngawontenaken setunggalipun pepetangan utawi kesepakatan awujud delancang awarna jene ingkang angka kalih ingkang dipun wastani rombongan besan. Ugi panjenenganipun Raka Mas Tumio sak kulawarga para sanak kadang sanak sederek ingkang taksih wonten taler saking trahipun almarhum Eyang Karyomejo menika ngawontenaken setunggalipun kesepakatan idep-idep kangge ngraketaken tangsul pasedirian lantaran bebisanan kalian panjenenganipun Bapak Sugeng menika ngawontenaken setunggalipun kesepakatan ingkang winastan rombongan keluarga. Ugi nak Mas Rahmat Kurniawan karana wonten ing Desa Glinggang Kecamatan Pracimantoro ugi kiprah wonten setunggalipun lembaga Karang Taruna dinten menika kanca-kanca Karang Taruna ugi nderekaken sowanipun nak Mas Rahmat Kurniawan dateng ngarsanipun Bapak Sugeng menika wonten setunggalipun pepetangan utawi kesepakatan awujud delancang jeneng ingkang angka sekawan neninggih rombongan kanca manten. Wonten ngarsanipun para bapak, para ibu ingkang tansah kawula bekteni. Dene delancang seto ingkang angka gangsal karana panjenenganipun nak Mas Rahmat Kurniawan ing titiwan cimlika sineksen dening pemerintah desa Sanan Kecamatan Girimarto menika titilaksana adat ingkang taksih lumampah wonten ing lalatan Pracimantoro bilih medal saking rangkah menika ngawontenaken setunggalipun drancang jene ingkang angka 6 inggih menika ingkang dipun wastani palumpat batas. Ugi seneksenan dening para kadang kadian saha mitra pitepangan ing desa Sanan Kecamatan Girimarto wonten setunggalipun drancang ingkang awas ingkang winastan penesi. Ugi taksih wonten malih drancang jene saking panjenenganipun Bapak Tumio sak kulawarga sowanipun saking Pracimantoro tumuju dhateng Girimarto ingkang dipun wastani setunggalipun Palagara. Ugi panjenenganipun nak Mas Rahmat Kurniawan sakderengipun bidal saking Desa Glinggang Kecamatan Pracimantoro tumuju dhateng Girimarto
menika matur kalih bapakipun bilih Kusumaning Ayu Sita Komalasari taksih kagungan eyang, menika ugi panjenenganipun bapa tumiyo sak kulawarga atur pamesing kunjuk eyangipun atmojo temanten putri. Kunjuk wonten ngarsanipun para rawuh kakung sumaworo putri, utaminipun wonten ngarsanipun bapa sugeng sak kulawarga. Namung makaten ingkang saged kalo aturaken awrat murid dawuh saking panjenenganipun bapa tumiyo. Namung sakderengipun kawula lengser anggen kawula matur wonten ngarsa jengantika sami sak paripurnanipun pahargyan ing titiwanci menika nak Mas Rahmat Kurniawan sampun resmi dados putra mantu panjenenganipun bapa sugeng kanthi menika borong panggula wentahipun karana Rahmat Kurniawan sinajan to kawis tinggal sampun mekaten ananging bab-bab sanesipun taksih timur. Wonten kersanipun para bapak para ibu ingkang kawula bekteni. Namung dumugi mekaten kiprahipun bapa tumiyo sak kulawarga ugi pisuwanipun ing siang menika ambuk bilih ndadosaken kirang syukur naning penggalih bapa sugeng sak kulawarga bapa tumiyo lumantar kula nyuwun pangapunten sak ageng-agengipun. Namung ambok pilih pahargyan temanten ing titiwanci menika mangke kampenggalih sampun paripurno bapa tumiyo sak kulawarga nyuwun idi palilah lengser nilaraken pasilan namung nyuwun donga pangestu saking panjenenganipun bapa sugeng sak kulawarga mugi-mugi lengseripun raka mas tumiyo saking wisma pahargyan ngantos ing samangke dalem dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah sepen sambi kalaning margi. Wonten kersanipun para bapak para ibu ingkang tansah kawula bekteni. Kirang wicaksana ambok bilanggen kawula matur sakelangkung kathah namung kabekta saking andaping pawiyatan cubluing pangertosan ambok bilih taksih kathah gangelap gang suling ucara. Anggen kawula matur mugi jengantika sami kanthi syukur naning penggalih kersa bedah tangguling samudra pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kasumangkaaken kunjuk wonten ingkang tinanggedah hangasto rantamaning Titi Laksono. Nuwun. Gamblang Wijang Cetha Trawaca Datan Cicir Sapolo Pasreng Sekar Cepoko Saselih ingkang kasariro pepunden kawulo Bopo Sulistyo tumunten dumateng penjenenganipun Bopo Sutarjo MPD keparenga jumangka ing podo ingkang saperlu hanampi pasraing Sekar Cepoko Saselih jumenengipun Bopo Sutarjo kepareng kinantenan penjenenganipun Bopo Mujianto miwah Bopo Marino Pandyaworo sawetahipun kawula sumanggaaken sembah sungkem gulungkang ngendhirikaken sumangga lun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi wa barik wa salim ajmain amma ba'd.
Dumateng ngarsanipun para pepundhen, para pinisepuh, para sesepuh ingkang tansah hanggung amstuti pepuyaning kautaman ingkang kinabekten. Yenipun para lenggah, para tamu kagung miwah putri merunggan kunjuk. Dumateng janipun Bapak Tumio sekalian Ibu miwah kulawarga agung ingkang mijil saking laladan Duren Lor Gliwang Praji Mantoro ingkang sanget kawula mulyakaken. Mirunggan ugi kunjuk dumateng duninggih tetuangganipun lampah tetuangganipun kulawarga janipun Bapak Tumio duninggih Bapak Sulistyo ingkang sanget kawula hormati. Para lenggah para tamu samudayanipun ingkang boten saged kawula sebat setunggal miwah setunggalipun ingkang bagya mulya. Mundi dawuh saking kadang kawula sepuh janipun Bapak Sugeng sekalian Ibu Suratmi. Kepareng kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami. Amur wakani atur sumangga nuwun kepareng. Kawula dherekaken ngaturaken raos puja puji syukur. Kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Karanten kanthi peparingipun rahmat hidayah inayah sobarokahipun. Alhamdulillah wonten ing kalenggahan siang punika panjenengan dalasan kawula tasih kepareng kempal nyawiji silaturahim wonten ing dalem pawiwahan menika kanthi kawontenan rahayu wilujeng tebih ing rubeda. Ingkang kelajenganipun ngambali atur nuninggih kepareng opinarak lelenggahan kanthi mardu mardikaning panggalih. Kelajenganipun atur selawat sosalam mugi tetep katur kacurahaken dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang minangka panutan kula panjenengan sami lan mugi kula panjenengan sami klebet penderekipun umatipun ingkang benjang wonten jamul akhir jamul kiamah pantes tampi syafaat barokah saha pitulunganipun amin Allahumma amin. Para pinisepuh, para sesepuh, para tamu kagung miwah putri ingkang satuhu bagya mulya mirunggan kunjuk dumateng janipun Bapak Tumio sekalian Ibu miwah baraya agung ingkang mijil saking laladan Duren Lor Glinggang Praji Mantoro. Kelajenganipun atur nuninggih sepindha malih ngambali atur saking janipun Bapak Sugeng sekalian Ibu miwah kulawarga ingkang kospisan nuninggih ngaturaken pambagya wilujeng rawuh kunjuk dumateng janipun Bapak Tumio sekalian Ibu miwah baraya agung ingkang mijil saking Duren Lor Glinggang Praji Mantoro. Sinar tan atur kepareng pinarak lenggahan kanthi mardikaning panggalih ingkang estu bilih kanthi rawuh panjenengan dadosaken gumbiranipun manah kulawarga ing gandon samangke. Kelajenganipun atur nuninggih hanampi menapa ingkang dados atur pangandika janipun Bapak Tumio ingkang nuninggih kasalira janipun Bapak Sulistyo atur ingkang sampun kepareng kawedhar ingkang kospisan nuninggih uluk salam kepareng kawula tampi nuninggih dumawah sami-sami ing mangke kawula aturaken janipun Bapak Sugeng miwah kulawarga kanthi pandonga ugi mugi kabagian katentreman sinanding sinaliro panjenengan miwah kulawarga sedayanipun. Jangkepipun atur ingkang kelajenganipun janipun Bapak Tumio sekalian Ibu miwah kulawarga sampun kepareng nuninggih amasrahaken pun calon putra tinanganten kagung Nak Mas Bagus Rahmat Kurniansah lumantar kawula Bapak Sugeng sekalian Ibu miwah kulawarga anampi kanthi suka renanipun panggalih ngaturi uninga ugi lan nyuwun pangapunten ambok bilih nyengeti wekdal ingkang pinilih pun putra tinanganten sarimbit Nak Mas Bagus Rahmat Kurniansah sampun kepareng anampi werdaring palakrami ijab kabul mitrap satatanipun agami pamarintah menapa dene adat widi widono ingkang sampun lumampah wonten ing gandun inggih ijab kabul sampun lumampah kala wau enjang tabuh wolu wonten ngarsanipun pengulu
inggih menika KUA Kecamatan Giri Marto. Kelajengan dun inggih dhaupipun pun putra tinanganten Sarimbit ingkang kasepuhan janipun Bapa Yang Dikin sampun lumampah nun inggih kala wau tabuh sedasa. Sedaya sedayanipun inggih awit saking berkah pangestu panjenengan lumampah kanthi lancar sae mboten wonten aral setunggal menapa. Mugi pun putra kekalihipun anggenipun sesami lelomban wonten ing madyaning bebrayan agung tansah atut reruntungan jumbuh kalian kekudanganipun para pinisepuh kula warga sedayanipun manggih kabagyan kamulyan ingkang tembenipun mangke nun inggih andados kula warga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Kelajenganipun ugi janipun Bapa Sulistyo ingkang minangka Sulih Saliro. Kulawarga janipun Bapa Tumuyo. Kajawi nun inggih anganti anglarapaken pun calon putra tinanganten kagung pun Bagus Rahmat Kurniasa. Ing ngajeng sampun kepareng kinanentan nun inggih upokarti polokrami ingkang sampun maneka warni. Inggih awit saking kathahipun werninipun kawula mboten sakit nyebat setunggal miwah setunggalipun namung kewala saking kulawarga njenipun Bapa Sugeng ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan mugi estu ndadosaken barokah anggenipun nun inggih ngentas pitulus ingkang putra putrinipun nun inggih Nimas Ayu Komala Sari Sita Komala Sari dhaup kalian njenipun Rako Mas Bagus Rahmat Kurniansa. Sedaya sedayanipun estu mugi dayani hajat panyunipun janipun Bapa Sugeng miwah kulawarga sedayanipun. Namung kewala estu janipun Bapa Sugeng sekalian ibu saklebetipun batos kajawi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Namung sumindhi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi sedaya peparing kesaenan panjenengan minangka ngamal soleh ingkang sedayanipun dadosaken kungkuncaranipun asma panjenengan wonten ing madyaning bebrayan langkung-langkung wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang kelajenganipun sedaya peparing kala wau saksampunipun kawula tampi ing mangke kawula aturaken wonten ngarsanipun janipun Bapa Sugeng miwah kulawarga. Para lenggah, para tamu kakung miwah putri ingkang saduh kinurmatan, mekaten menggah atur panampi pasrahipun pun calon putra tinanganten kakung miwah upokarti polokrami ingkang sampun kaaturaken. Namung kewala sepidah malih dumateng janipun Bapa Tumuyo sekalian ibu miwah kutrah kulawarga baraya agung ingkang mijil saking Duren Lor Glinggang Praji Mantoro estu-estu mawantu-wantu janipun Bapa Sugeng keparengo pinarak lelenggahan kanthi mardu-mardikaning panggalih ngantos paripurnaning pahargyan prasaja ing kalenggahan pinuka kanthi wawan pangandikan sak keparingipun. Namung kewala hambuk bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan inggih aruh suguh lungguh kirang rengkuh anggenipun nampi panjenengan lumantar kawula nyuwun agunging pangapunten. Ing ajeng janipun Bapa Sulistyo ingkang sampun kepareng matur atur pangandika mbok bilih sampun sawetawis anggenipun sami aben jejagungan lelenggahan wontening pahargyan menika sampun kepareng nun inggih nyuwun lengser kundur. Lumantar kawula janipun Bapa Sugeng sekalian ibu miwah kutrah kulawarga namung nderekaken wilujeng kundur sowang-sowang mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Ing mangke sak pengker panjenengan mugi baraya ageng wonten ing gandon Sanan Giri Marto tansah manggih rahayu wilujeng slamet boten wonten aral sunggal menapa saged nglajengaken bebrayan kelajenganipun malikinipun wonten ing pahargyan ing kalenggahan menika wiwit purwa madya dungkapipun wasana lulus raharjo nirbaya nir ing wikara. Para rawuh, para lenggah tamu kakung miwah putri mekaten
ingkang saged kawula aturaken sulih saliro saking janipun Bapa Sugeng sekalian Ibu kawula lenggana manungsa limrah tebih saking kasampurnan ambok bilih kirang subosita wonten cewet kuciwanipun atur ingkang boten dadosaken rena penggalih panjenengan kawula nyuwun agunging pangapunten kelajenganipun kepareng pinarak lelenggan kanthi martu martikaning panggalih angerhapi sugata ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan kanthi sak sekecanipun ugi sinambi nunggih amirsani atur sugata pasugatan saking kadang-kadang campur sari Jawanda sak wetahipun katur wonten ngarsanipun kadang pengendali woro mekaten matur nuwun akhir kalam bilatuk walidayah warida walinayah sumasalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun nuwun matur nuwun. Paripurno pasrah tinampi panampining Sekar Cepoko ingkang kasariro pepundin kawula Bapa Sutarjo MPD kanthi lulus Rahayu wilujeng nir ing sambikala sagung para tamu tumuten kadhanan adicara ingkang salajengipun sirat mojo temanten kekalih arsa sungkem ring pepadaning Rama lan Ibu dumateng sinten kang tinanggenah ngelarapaken tumapak ing adicara sungkeman wekdal kawula sumanggaaken sirat mojo temanten arsa sungkem ring pepadaning Rama lan Ibu nyuwun gungan dumateng panjenenganipun Bapa Sutarjo MPD keparenga jumangkah ing padha angunus duwung sirat mojo temanten kakung kepareng badhe sungkem wonten padanipun Rama lan Ibu lahing kono to wau sirat mojo temanten kekalih arsa sumungkem ring pepadaning Rama lan Ibu tan kadhi sungkem ring pepadaning Ibu Pertiwi padha gulangening kalbu ing sasmita hamre lantip lon-lonan lumampah sirat mojo temanten kekalih nenggih Bagus Rahmat Kurnian Sahmiwah Nimas Ayuroro Sita Kumalasari ing setyarso sungkem ring pepadaning Rama lan Ibu segera jeku-deku mring ngarsaning Rama lan Ibu ing setyarso nyuwun donga pangestu nggenya bebrayan aning alaming bebrayan tansah manggih Rahayu wilujeng niskala ing sambikala mangkono diasmaraning griyane Mas Ayu meringkang Rama lan Ibu duh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kula ngaturaken sungkeming pangabekti Rama lan Ibu ugi kula nyuwun donga pangestu mugi yen kula bebrayan wonten ngalam donya kalian Kang Mas Rahmat Kurniansah tansah pinaringan kawilujengan pinaringan katentreman guyub rukun bebrayan kula mugi kasinungan rejeki kang banyu mili Rama lan Ibu nyuwun donga pangestu panjenengan brol konang waspa Bapa Sugeng Ibu surat mimiwah Bapa tumiyo Ibu katiningsih dupi midhangetaturing kang putra kekalih
Romo lan Ibu mongangsung Putyastawa Putyastuti Pujo Montro tumanduk mering syarat mojo temanten kekalih mugo nggenyo gebyur baitaning bebrayan agung tansah kasinungan wahyu jodho sejati. Satemah ing tembinit nggenyo bebrayan tansah kasinungan rejeki kang ageng pinaringan guyub rukun bebrayan tansah kalis saking sambi kala bebrayan ing tembe saged dados keluarga ingkang sakinah mawadah tuwin warohmah. Anggeran tesra sing manah Rama lan Ibu kekalih-kalihnya sigra hangrangkul pengidanganira kang putra kekalih sinambi hamatek pujo montro tumunjuk mering arsani gusti kang akarya jagat katujaken mering sirat mojo temanten kekalih mugi sedaya kang ginayuh sageta kepareng. Lon-lonan genyu lumampah Bagus Rahmat Kurniansah miwah Nimas Ayu Sita Kumalasari unjuk puji syukur yang merengarsani gusti kang akarya jagat nyuwun pangapura merengarsani Rama lan Ibu langkung-langkung nyuwun donga pangestu mering kang Ibu hanya ketibilih rikala kakandhut wiwit wontening alaming kandungan wiwit condro nganti sangang sasi sepuluh dino topaning jurune kandhutan kang ibu nganti kagula wentah nganti akhir dewasa nganti pikantuk wahyuning jodho sejati. Wis paripurna nggenyo sungkem ring pepadaning Rama lan Ibu syarat mojo temanten kekalih. Sagung para tamu kagung miwah putri paripurna sirat mojo temanten kekalih nginyo bekti mering Rama lan Ibu tumunten kadanan adicara dak sumunar lho nggih pamunduting gambar ing mriki sampun kaparingaken dhateng pambiyawara keluarga saking temanten kagung merpodini keluarga saking temanten putri ingkang kepareng badhe kapundhut gambaripun kawiwitan saking keluarga saking temanten kagung nun inggih panjenenganipun Bapa Suradi Ibu Tumiyem lajeng Bapa Tukiyo miwah Ibu Karmi Bapa Sakiran miwah Ibu Pariem Bapa Sukiran miwah Ibu Pariem ugi Bapa Yoto Ibu Parinah Bapa Suranto miwah Ibu Jami Bapa Jimin miwah Ibu Wasinem Bapa Ngatiem Ibu Ngatiem sak keluarga ugi Ibu Ginah sak keluarga Bapa Sagina miwah Ibu Harni Bapa Sulis miwah Ibu Mesmi Bapa Sunar miwah Ibu Prapti Bapa Rus miwah Ibu Kris lajeng Bapa Rianto miwah Ibu Dwi Bapa Andrias miwah Ibu Rini Bapa Agus miwah Ibu Riris Bapak Suranto miwah Ibu Atun ugi rombongan kanca manten. Menika saking para kadang
keluarga temanten kakung ingkang kawula sebataken asmanipun tuwonten semapak ing gati saperlu kapundhut gambaripun. Mbok bilih mangke sampun paripurna saking keluarga temanten kakung. Ugi kadanan pamunduting gambar saking keluarga temanten putri nuwun inggih kawiwitan panjenenganipun Bapak Tarjo sekalian, Bapak Purwadi sekalian, Bapak Paiman sekalian, Bapak Radi sekalian, Bapak Giman sekalian, Bapak Padi sekalian, Bapak Marino sekalian, cucu keluarga Mbah Ginem, lajeng Bapak Kasino sekalian, lajeng Ibu Yati miwah Ibu Tarti, cucu keluarga Mbah Karti, lajeng Bapak Muji sekalian, lajeng Bapak Karyo, Bapak Paino miwah Ibu Sukini, lajeng Mbah Ginem ugi Mbah Karti, lajeng pemuda Karang Taruna, ugi Mbak Sekar, Mbak Anis, Ibu Sumiem sekalian, ugi Mbak Ike sekalian. Menika saking keluarga temanten putri ingkang kawula sebat asmanipun kula aturi tumapak ing gati ingkang saperlu badhe kapundhut gambaripun. Sagung para tamu anyarantu laksitaning pamunduting gambar sampun kepareng marak sowan kadang-kadang campur sari Jawanda sung panglipur dateng sagung para tamu anyarantu paripurnaning pamunduting gambar. Monggo Mas Petruk, jumeneng Mas Petruk kangge panglipur kangge anyuwak sepining Kang Siwasono. Sumangga. Mateng para sepuh bini sepuh pemuda ingkang kinabekten para tamu kagung ingkang manut satung pakurmatan maligi kunjuk dumateng panjenenganipun baraya ageng gesang ingkang saking duren Lorentis kalih welas linggang Prajimantoro ugi kepareng kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pasarik Lurah RT ingkang kula hormati tan kata lempes sutra budaya ugi kawula muda ing kula tresnani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji syukur semoga kita aturaken dumateng asa dalam Allah Subhanahu wa taala. Awit karana wonten ing siang punika panjenengan dalasan kula taksih dipun keparengaken kembali nyamiji silaturahmi wonten dalemipun Bapak Sugeng dalasan Ibu Suratmi wonten ing Gadon RT 3 Sanan Binimarto ing mriki ingkang saperlu panjenenganipun keparengan tas pitulus kang putra putripun Dyahayu Roro Sita Komalasari ingkang sampun jinatu krami kalian Bakus Rohmat Kurnian Sah Jalu Tanoyo Putra saya panjenenganipun Bapak Tumiyo dalasan Ibu Kartini sih ingkang saking Prajimantoro. Ijab kabul dalasan panggih sampun kalampan kanthi wulujeng sambe kala. Awit pikantuk donga pangestu saking panjenengan sedayanipun.
Karono punika donga pangestu saking panjenengan danipun katujuaken dumateng Sri Pinanganten ingkang saéngga anggenipun kepareng miwiti bebrayan agung wiwit sak menika ngantos dumugi ndelahan mangke tansah mangke rahayu lujeng nirang sampe kala saéngga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wa dunya wal akhirah. Awit saking puno anggenipun kepareng ngawontenaken wisudan Mentas Pitulus putra putrinipun Wali Matur Urus wonten ing kaludan punika kagem angrengaken swasana kepareng nimbali swanipun Baraya Geng Campursari Jawanda ingkangipun pangersani kalian Kang Dadang Teak ingkang saking Stingo Bendosari Jatirejo Girmarto ugi kepareng nyuwunaken audio sound system beling ingkang kepareng mumandhangaken tanpa talempen video syutingipun Seroja emangke kepareng badhe atur panglipur kunjung mateng panjenengan kanthi kepareng sowanipun para kadang-kadang penyanyi kepareng kula aturaken setunggal boko sawiji sinambi tetepangan ingkang saking kiring piyambak kepareng sowanipun ingkang saking Kota Jatiyoso Mbak Siti Samba. Ora kok nilang-niling gur ndokone bokong rumangsane bokonge bokong ganjelan kok ya. Iya. Wah. Ganjelan gabus ya. Ingkang salajengipun saking Tlatah Girimarta, Mbak Heni Sastrowati. Ugi Mbak Dianti Fernanda Kula piyambak Petro lala saking Tlatah Wonogiri. Saking cakna anggenipun kepareng lelenggahan ngantos purna pawiwahan ing mangke dalem sak rincang kepareng badhe atur panglipur kunjung dumateng panjenengan. Kanthi sarengan Baraya Ageng Campursari. Jawanda. Nggih kagem hangregengaken swasana wonten ing rikalengan punika kepareng atur panglipur monggo pambukaning panglipur sawetawis unjuk dumateng panjenengan sarengan kalian Jawanda. Sumangga kajembuhaken kalian swasana Jawanda.
yo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame ejo gegojekan kae-kae rembulane ya dadi sawah kok ngawe-awe kabe aja turu sore-sore asale saka temen iku tambane apa alah geto asale saka temen yen rapto hati ni rada gelo aja ngono mas aja aja ngono kadung janji aku mako bela genah merdeka. Iki 17 Agustus kemerdekaan Republik Indonesia. Kowe ora prengat-prengut, kita harus semangat. Lah iya ning ya kudu semangat kok. Lah nggih. Nggih matur sembah nuwun ingkang saking tlatah Praci lan sakiwa tengenipun wonten kaludahan punika kepareng sowan wonten dalempun ingkang hamung gugati nderek bingah arana saking panjenenganipun Bapak Supangat sapa? Aduh. Sugeng. Ah, Supangat lalalala, Sugeng kan kula nika Sugeng niku wong wedok e. Matur nuwun Pak Sugeng. Pak Sugeng, weh, nggih, matur nuwun. Pak Sugeng kaliyan Ibu Suratmi anggenipun keparengan tas 17 putra putrinipun kadungaken dados keluarga ingkang sae. Wiwit sak menika ngantos dumugi ndelahan mangke tansah manggih rahayu lujeng nering sambe kala. Tansah atut runtut kadya mimilan mintuna. Kowe nek nyandindi wong loro Mas mesti ora pegatan, wis ngono ae. Ah lajeng wonten kaludan punika keparingipun mangke atur panglipur sarengan kalian Jawanda.
Sadaripun kepareng ngaturaken panglipur wiwitan ngantos pungkasan tertamtu kathah lusak-lusul ngatur menapa dene tingkah laku ingkang kirang nuju prana. Tepi sadaripun nyuwun agunging samudra pangapunten. Lan panyuwunan pamundutan lelakon kasumanggaken jer saged pun aturaken dereng saged pun aturaken kaliyan sanesipun ingkang jumbuh ing mangke. Setunggal mboko sawiji atur panglipur kunjuk dumateng panjenengan. Mbak Siti Samba. Siti iki kowe, Siti kowe. Ora ngerti kene iki spesok utuh sklengkeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe ate dong atuh. Aku mau ngomong lho. Apa? Tak siarne nek Siti Sambai saka Kota Jatiwasa. Lho, kok gerak-gerok nganti kaya mbok yo sing alus wong kota iki. Apa? Apa? Wong kota iki sing alus. Kota ya. Aku ki jane alus lho, Mas. Iya. Aku ki. Lah iya nek suarane kaya wong gunung. Lho, iki kan sone sing sae ta, Mas. Oh iya. Nggih, wilujeng siap, Bapak Ibu. Iya. Oh, muga-muga peteng ora anu ora ngandut bayi. Besar saking Pracimantoro. Pracimantoro wow. Ingkang saking tlatah duren sawit. Sangat jauh sekali duren, ya. Duren lor. Oh iya, tadi kesini naik apa, Bu? Ya bus. Mbak E mau saking ngodong-ngodong. Wah. Jenengane bayo aja ngono ya paling tidak iki corner ini kita tetep bis. Hah? Ya, bis. Pesawat. Pesawat apa ra iso erong nek kene urung ana lapangan terbang. Pesawat tempur nabrak raimu brek. Dan orang genah kuwi jenenge ya. Nggih, wijeng siang wijeng kita ngatakan campur sari Jawanda. Nggih. Ya. Sekecane nggih. Nggih, nggih, iya. Aku kuwi kalau masane pelok 6 slendro apa barang. Atur donga sik kowe anu sliramu iki kudu ndongakne Sri Pinanganten gen kaya anu sliramu karo garwamu. Iya. Aku kan langgeng selamanya ya. Iya. Selamat menepi hidup baru buat Mbak. Ki ya, apa Mas? Apa iso maca ora? Aku SD meteng dadine. Alah aku SD. Mbak Sita Komalasari nah. Dan Mas Rahmat. Sapa-sapa? Oh, Kurniansah ya. Nah, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Gendang meteng ora pegatan ya, Mbak. Amin. Ya. Oke. Jadi diaturke panglipur sawetara kanthi pandonga. 6. Nani. Pambuka ki 6. Bapak Sugeng ugi Bu Suratmi wigatine ing siang samangkya Mas Asrep Mas sedakep Asrep. Jenengan saking Praji. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah njenjen. Mangke mbok bilih kepareng badhe atur panglipur panyunan lelagon kasumanggaken. Menika duren menika Praji ngetan nggih. Wong ya ngilen oh iya. Sok tau lu. Anu alah banter kleru tetok. Menapa lah ya. Oh alah kuwi Praji nggon anu lho Dik. Nggon akeh apa kae? Apa? Nggon alah karaoke kae kok karaoke apa? Karaoke tekan karaoke bareng to. Praci iki ora nek karaoke ne. Ora nek to. Oh, Jatiwasa kek lho. Lah iya. Padha wae, Bu. Heeh.
gendang. Ngentas pitulus putrine krentaking tias nyenyuwun nyanya dong nugroho Gusti wahyuning para krama mugiya tumurun dayani kang mengku karsa Amiwa putra putri kang kinasih mugi kalis rupeda kadungaaken dumateng panjenengan pun bapak sugeng dalasan keluarga anggenipun kepareng mawontenaken takwa limatul urs wiwit tan ngantos pungkasan tan samangke rayu lajeng sampeyan cekap ngajeng turah wingking tentunipun donga saking para kadang-kadang jawanda. Ya. Pak sugeng nggih. Sugeng. Pak sugeng, Pak sugeng ngamundi Pak sugeng. Sugeng. Enten mlebet. Oh nggih Pak sugeng. Saya mah capek kesini perjalanan kesini selama 10 jam ya. 10 jam bang. Nah aku nanya perasikan 10 jam dek. Alah kue ini ngontel nek. Lah bukan kalau tumbah soto. Oh iya iya. Bergedel. Apa? Bergedel bergedel mbah muah. Hei. Bergedel apa kalau panganan kesini. Kuwi jenenge bergedel kok bergedel iki aku kotak kowe wis bergedel. Lah iya kuwi heeh bergedel. Enak kae. Enak kae kentang bulek campur bawang. Enak mricone bareng kok. Enak kok nduk. Sekecane nggih Mas. Ya, iya. Nanene. Eh sasae monggo. Yene temang. Semuaran karo kowe. Ya, kono 2001, aku 2001 setengah.
Dadi lah wong lahiran 91 karo 2001 kacek ya 10 tahun kok kowe iki ya nenek. Aku remake ku retok-etok ngopo mbok cethakne. Halah halah wong ku mbok ya anu ngaku perawan lho wapuk engko. Eh? Aku perawan. Ora aku. Iya, lah iya ngono lho prasaja. Sarep putu barang nek. Putu bae kuwi. Wong kelahiran 2001 karo putu. Halah. Bilang ngloyo kowe engko. Lah kowe mau jare SD wis amana. Lah saiki anakmu sepira? Lah prayo ngkuli mboke. Ora. Napa, Pak? Mosok 12? Yo, kandhiane yo. Gek padahal 13 le. Lah iya. 13 le. Lah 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 lah. Ih, mari gemes ya. Iya. Penake ya Kakak Wanda. Iya, penak tenan. Jangan bilang kau mencintai ku lho. Iya. Tenang, tenang dah Wanda. Nuwun aku. Agek iki lho. Prospek. Alahne Pak Sumben. Janji, janji. Ya, ya, ya. Yening temanku. Gayanya agak menonjol ke sana sedikit. Oke. Okay, ngeten apa? Hehehe, ya gitu. Langsung. Berarti rotok ngene iki, Dik. Oh, ngeten. Heeh. Anu, bokong diangkat iki, Dik. Nah. Pun. Ya, siap. Nah, oke. Okay. Ampun dereng, Pak. Ah. Oh, Pak MC menika. Ya Allah, oh, sisi. Ah, MC. Ketanku bar iki lagi dadur.
Siap, siap. Oke, siap, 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 siap. Dange gedhi-gedhi. Wah, dan. Lah, genah nek iki kan yo nggambarke siti pinanganten sekalian. Bener-bener. Angger gedange gedhe-gedhe ngono manten wetokan seneng. Lah kok iso? Seneng. Loh, buahe gedhe, Dik. Dadi marem. Apa hubungane gedang gedhe karo manten iki? Tak jilat mlono. Eh, tegese ngene lho. Sembodo waktu iki sembodo saking panjenengan pun bapa sugeng iki disediani gedang gedhe-gedhe tamune gen seneng. Dadi ngono kuwi. Iya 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 iya. Mengke Pak MC menyanyi ya. Siap. Bar iki 15 lagu nopo 20 lagu. Ya, engko tekan sore. Yen. Oke, aku ambekan mau ambekan. Ding ding. Nah, ya. Nane nane. Yen. Mas P dari ya. Ya. Tri. Makasih. Tambah Mas P. Ya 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 ya. Matur nuwun. Lajeng kula bilih mangke wonten keparengipun sasampunipun ngrahapi pasugatan Anjih MC saking tlatah Praji. Mangke mugi kepareng ngatur panglipur sawetawis dono swantenipun hamberkahi kalian pro kadang-kadang Jawanda ingkang saperlu pun aturaken kalian. Tamu di saking Praji lanugi mangke mbok bilih wonten keparengipun saking para lenggas danipun maligi saking Praji sanesipun Bapak MC mangke kepareng badhe atur panglipur panjenengan ugi kasumanggaaken desaget pun aturaken dereng saged mangke gantos sanesipun Heni Sastrowati mugi kepareng abiyantara langkung rumiyin ing mangke kepareng duet napa dene bawanipun saking Praji semangga diajeng. Apa kok guyang-guyu ngapa nih ora no ambe yo kaya aja kaya ngono kaya piye ta no la ngene lho ni ha ngene ni iki kan kerawuhan MC yo kondang oh, Praji lah keparengipun saking Baraya Ageng saking Praji nggih menika mangke ketan setunggal lelangen napa kalih apure atur panglipur sawetawis oh, sadaripun kapar dur ana ya. Lah iya jenteng nek nggih. Ya jenengan aturi. Sapa jenenge? Lho, jenenge sapa? Ya jenenge Pak MC. Pak MC. Oh, gur Pak MC to. Oh, Pak Sutris. Oh, Sulis. Pak Sulis. Pak Sulis. Oh, nggih. Oh, ala-ala nggih. Pak Sulis. Monggo Bapak Sulis. Nggih, Pak Sulis. Oh, nembe mak to. Oh, nggih nggih. Anu jenengan Darien Pak, njenjen ngapunten ngapunten. Anjing nyumpang ngapunten. Njeng ngapunten jeneng Darmin. Al, ya Allah. Iki jenenge alah long yo. Eh ora disepot iki nek MC iki yo ora yo, sepot aja kanca. Sepot saking para kadang-kadang Jawanda pun aturaken kunjung dumateng panjenengan pun Pak Sulis sinaosa wonten kaludan punika taksi kepareng lenggah lan ugi kerapat pasugatan. Ayo dicabut ae. Milu
Wilujeng siang Mas Petro. Nggih, wilujeng siang Pak Sulis. Kula pun dangu mriki dawuh napa nika? Dalem dipun dawuh menapa? Lang lanjenengan mriki niku ya wong hubungane kalian campur sari napa ya arep dodolan kacang. Nggih. Matur suwun klungsu-klungsu yen melu dudu. Nggih. Nanging ngaten menika kula atur bawa kemawon mangke langkamipun. Nggih, nggih, nggih. Kesane setunggal. Lah, leres-leres matur sembah. Kawanipun jumbuhaken kalian kawontenan karena kula mriki menika nglarapaken atmaja temanten. Nggih. Kersanipun mangke wonten nalika sampun nitih baitaning keluarga saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah. Amin. Saged kinemulan rejeki kinembunganing kamulyan. Amin. Kawula badhe ngaturaken langgam lelewa. Wah. Mengke lajengaken aja lamis. Nah, nggih. Nggih, nggih. Siap, siap, siap. Aja sok gampang lelewong adaan sok seneng lamis becek aluh wong ngeprang sojo tiyang menika becik prasojo mugi atmaja temanten kekalih menika nggih mboten namung lelewa karana tresna menika wonten tiga pripun ingkang angka setunggal tresna wiryana ingkang angka kalih tresna hartana ingkang angka tiga tresna sucitra. Nah tegesipun menika kedah dipun wedharaken tresna wiryana menika tresna ingkang namung linambaran pangkat utawi derajat. Wiryana Wiryana iya tresna ingkang angka kalih ingkang dipun wastani tresna hartana tresna ingkang namung linambaran kathah sekedhiing bondo donya. Oh nggih. Tresna ingkang angka 3 tresna sucitra. Sucitra. Tresna ingkang lamun linambaran bagus saha ayuning rupa. Nggih nggih nggih. Lah ingkang angka sekawan ingkang dipun wastani tresna sejati nggih sejatining rasa tresna. Oh. Lah mugi Sriat Mojo temanten kekalih menika ngenggeni ingkang tresna ingkang angka sekawan. Tresna sejati nggih sejatine ngrasa tresna. Nah, la ya ngono ra aku. Mung welingku. Tresna ku mring sekawan. Ayo lali. Yen padha seneng lelewa gampang antuk ing bendu tumrape sesrawungan mbok aja sok seneng lamis seneng lamis padha karo seneng citra. Matur suwun pun lajengaken kalian swarawatinipun. Nggih, matur sembah nuwun Bapak sampun kepareng paring berkah. Nggih. Aja sakempeng janji lagune iki ngono kuwi ae lho Dik Yulia. Ha iya iki. Nah.
Nggih matur sembah nuwun para lenggah tamu kakung mudhun menantu sagung pakurmatan wonten kaludan punika karana wonten adicara. Kepareng kula aturaken kundur dumateng Bapak Pambyawara sawetahipun semangga. Sagung para tamu kakung Mbah Putri sampun sawetawis panjenenganipun Bapak Tumiyo Gotrah kula wangsa. Pahargyan wisudan temantenan kados-kados sampun paripurna dumateng pangembaning temanten putri non inggih panjenenganipun Ibu Wiwin menapa dene Ibu Suharti keparenga hamboyongi siratmaja temanten kekalih kajumenengna wonten ing palataran pratandha wisudan temantenan paripurna nderekaken kunduripun Bapak Tumiyo Gotrah kulawangsa. Sagung para tamu kinarya sung pakurmatan kunduripun Bapak Tumiyo Gotrah kulawangsa kadang-kadang saking Jawanda kepareng sung pambagyo mawi gending-gending Jawi bilu saking menika kawistara siratmaja temanten kekalih sampun kakanthi manjing wonten ing palataran lampahing siratmaja temanten kekalih ingkang kadherekaken pangembaning temanten inggih Ibu Wiwin menapa dene Ibu Suharti katingal galeyungan. Sagung para tamu kagung Mbah Putri. Sawiji doko satunggal reruncen rut adicara ingkang tumapak kalodhangan siang menika sampun paripurna. Kawula ingkang piniji maratitisaken tumapak ing adicara kendhalining woro katanah tunodo kaping atur anggen kawula matur bilawet saking menika dumateng sagung para tamu kagung Mbah Putri keparenga ngandhapaken gunging samudra pangaksami ingkang saking agengipun ing mriki saking panjenenganipun Bapak Sugeng Gotrah kulawangsa nderekaken wilujeng kundur dumateng panjenenganipun Bapak Tumiyo sak pangomyong mugi tan manggih pringgo bayaning marga lulus raharja ngatos dumugi dalemipun piyambak-piyambak among jurung puji pengestu panjenengan katilaro katujono dumateng siratmaja temanten kekalih punimas ayu roro sinta kumalasari miwah bagus rahmat kurniansah anggenipun gebyur baitaning beberayan ugi pikantuk wahyuning judu sejati mbok bilih saking pambiworo cekap semanten kathah tunudu kaping atur sepisan malih nyuwun pangapunten ingkang saking agengipun ing wasana hayu-hayu rahayu ganggo-ganggo triganggo durga mendak kala sirna rahayu ingkang kaesti rahayu sagung dumati pupoto puntone ngatur bila topik walidayah warido walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.